uripku tanpa laku nek jare lek Murtijo. Nek muni A yo A, nek muni B yo B. Hargai pasanganmu sik gelem rekoso demi ngebahagiake kowe. Aja nyepelekke. Apa maneh nganti kowe ngeduake wong sing wis memperjuangke kowe. Lan nek konangan bakal ajur dhewe awakmu. Tapi selagi arti kowe aman. Selagi aku rareti kowe aman. Awet tekan kapan kowe nutupi korohmu. Kape wis tak persembahke. Apa wae tak lakoni. Tinggo kowe kuwi sing isih